warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana nih channel Anita. Ojo lali subscribe, ojo lali komen, ojo lali share. Hari ini adalah hari yang sangat istimewa karena Mbak Nita kedatangan seseorang yang istimewa juga. Sini sih. Rada cantik. Oh, rada cantik ya. Iya, karena cantiknya. Heeh, ya wis ya, ngono. Iki kancaku. Masa? Rada. Oh iya, rada timbang gak belas. Setelah sekian lama akhirnya Mbak Nita collab di subscriber yang ke 100. Wah. Untuk memperingati ke 100 subscribernya Mbak Nita collab. Hari ini Mbak Nita tidak mau membagikan resep. No. Mbak Nita juga tidak mau masak-masak. No. Tidak juga mau review. No. Terus hari ini Mbak Nita mau dibuat cantik. Walaupun biasanya biasanya udah cantik. Biasanya Mbak Nita cantik, tapi hari ini Mbak Nita mau di make upin oleh ding. Apa channelmu? Pratiwizu. Orang tulis soalnya angel tak wacai. Pratiwizo baleni. Orang tak tulis soalnya angel. Oh, enggak ditulis. Oh no, kur tak waca. Pratiwizo. Subscribe. Oh, ojo lali ya. Ojo lali. Lali Tapi di selain subscribe, itu di karena subscriber dia lebih banyak, saya mau panjat sosial. Media sosial berarti menek-menek ya, Mbak. Iki make up apa, Parman? Oh, make upnya ini nanti tema Korea untuk make up Korea untuk kulit sawo matang. Iya. Sing jilbaban, berarti syar'i Mbak. Berarti make up Korea sing syar'i. Syar'i. Aku kok menyiarkan arep yasinan. Apakah ini bisa dibuat untuk yasinan? Oke. Cepol. Pokoknya before ngene iki, engko after setelah kecantikanku melegenda membahanang lak dodoi ngono iya ya. Oke, Subscribe. Like, komen, share. Thank you. Assalamualaikum. Gak cantik. Iki ada apa nih? Nah, iki arepe diwenehi baby cream. Baby cream. Pakai foundation bisa, gawe CC foundation, CC cream, gawe foundation apa ae pokoknya alas bedak, Mbak. Aku tak kok selain dari ini. Nyapa dong tukang make up kok anu masker. Mergane pertama ben gak kecipratan jigong. Harum sakjane, Mbak. Cuman kan aku rumangsa, mergo aku wis duwe bojo, Mbak. Engko nek jigongku kena uang terus wong terkidil-kidil bingung. Stop. Kan make up selesai. Lanjut. Oke. Lanjut lagi. Bar foundation apa delokanku? Iki aku lagi dikei anu concealer. Gunane menutup noda-noda hitam. Pokoknya sing gelap-gelap, Mbak. Sing gelap-gelap di bawah mata, begitu. Pokoknya daerah-daerah sing di highlight iki, misalnya di atas bibir. Terus mari ngono iki sore janggut, terus pas irung iki ben saya mbangir. Oke. Nah, begitu. Wis ngene tok gek metu. Ya, wis. Oke, saiki wayahe alis. Kalau mau make up Korea itu alisnya juga beda, dudone. Iki lho iya. Alisnya tetap alis lokal, masih make up Korea. Lanjut, nanti lagi. Untung deh. Iki wis dadi ngene iki lho, sing jenenge alis Korea. Lurus tok jarene ya. Iya. Tapi rada menceng titik lah. Oh, tapi rada menceng titik. Nek lurus tok enggak koyo pring. Nek menceng kok ngene. Oh iya, aja nek kuwi aja ke baju. Ya pokoknya aku masih arte kok. Apa kok? Ancene kudu rada lurus, Mbak, soalnya biar terlihat lebih mudah kesannya. Nek wong Korea kan ngono ku mbok umur 50 wis ketok kaya umur 20 tapi plus. Oke. Heeh. Yo tekan Mbak. Ben 20 plus 30. Iya, wis. Aku mang penasaran. Apakah Anda adalah saudara dari KKI? TKO-nya apa ngono lho? Oh iya, apa, Mbak? Iki mang emek peralatan nih yang aku
pernah lihat sesuatu. Heeh. Iki mah tak tomat nih, tapi mbok usah tak demok ternyata bukan nyuk-nyuke. Tak kira nek dirimu saudaranya Kiki iki. Tak kira nek balon. Ternyata Iki busa. Ya wis lanjut to, Iki lanjut jenenge kok. spons Mbak. Beauty blender. Beauty blender. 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 Oke, sahabatku. Engko neh sik kenu ayu. Apakah kecantikanku meningkat? Iki apa dikapane bar iki? Arepe. Iki mau diapane lali aku. Iki diwenehi bulu mata, terus diwenehi maskara sudah selesai. Heeh. Mari ngono eyeliner digambar pegunungan ning kene. Lanjut. Delok ana sini maring. Wes urung ae. Finishing. Finishing kuwi meh mari. Meh mari. Iki mang rumah aku kan lipene loro. Iya, Lah nyapa maksudnya? di ombre ku koyo gradasi Mbak, sing njaba kuwi bagian bibir luar kuwi nom, sing rodok jero kuwi peteng. Iya, Sing aku penting sing nom duduk wae. atine. Oke. Terus bar ngono arep berikir dhewe pano finishing tok kuwi. Iki finishing, Heeh. jadi nek wong Korea ki biasane matte Mbak, tapi mukanya ku glowing, bersinar ngene iki. Matte maksudnya? Matte iku apa ya? Pokoknya gak gilap. Oke. Nah, Gak gilap tapi wajahnya bagian gilap. bibirnya. Oh, Oh. gilap itu ora mergo keringetan go biasa ora, Mbak. Pokoknya glowing, mergo skincare. Cuman mergo sampean ora glowing skincare, sampean glowing alami. Anda tahu saya orang kaya, Kayak apa? tidak bisa beli skincare. Iya, tapi sampean wis alami Mbak glowing. Padahal mbak aku nek bal macul ngene kae. Ya terima kasih. Heeh. Karena di dunia ini yang bisa mengalahkan kecantikan Mbak Nita hanya 2 orang. Sinten? Pertama adalah mbok saya, Nggih. kedua adalah mbah saya. Oh my god. Pasti cantiknya paripurna sekali sepanjang hari. Wis. Sampun Mbak Nita. Wes toh, wes. Heeh. Kanten dijilbabe nek purun dadi siarang ae. Sik, bareng ini saya mau Lukar Busono. Sret. Dados napa? Dadi wong ayu. Lho wis ayu lho sakjane ke. Ora lucu ya, ora lembokne iki. Oh, oke wes. Jilbabe tinggal. Pripun Mbak? Korea apa ora? Korea. Sudah jadi make up Mbak Nita hari ini. Iki saiki jam 2 awan. Iki leh ku ngenggo engko bar ngisak. Bar ngisak aku arep budal yasinan begitu. Terima kasih untuk Bu Pratiwi. Ojo lali Channelnya Pratiwizu. PRAT. Ria. Oke, PRATIWIZU kuwi channelnya. Jangan lupa juga subscribe channelnya Mbak Nita. Petek sing ngene lho abang-abang ketok. Subscribe kene. Kene. Like kene. Like kene. Komen ning isore. Komen ning isore. Tombol bel. Tombol bel. Supaya nek Mbak Nita upload ada lonceng, ada notifikasi. Oke? Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Mbak Ria.